ngece iki tukang kendange. Lah yang apa? Lah tukang kendang menurut hop apa ya nek padane bes apa piye kok. Tapi kemampuannya luar biasa. Luar biasa. Seniman tulen ini sing koyo ngene iki. Ya ngene iki. Sembarang iso, sembarang nututi. Tung tak tong. Langsung getak-getak Nesu. Pokoke dhek ya nesu. Lo. Ambu tong. Ambu. Jangan diduk. Dadi apa, Waduh? Dadi apa? Dadi apa? Beranjang kawan. Oh, beranjak kawan. Beranjak kawan. Sakera. Iya, sakera. Oke. Wah, brengose diolor. Sambel-beli. Ambu. Bajingan kate. Mun tak ngerti goreng menjuru mun ing gebiden